Songo mandape temanten baru melampai dawet ayu. Dumate pengarak mateng kakung, semoga kula aturi jumeneng derek beksan sesarengan mas manten sedaya mawon. Mlebu pasar rebut ngarep samar yen kalah dhisik anu proan bentos selat songo mandape temanten baru melampai dawet ayu. Dumate pengarak mateng kakung, semoga kula aturi jumeneng derek beksan sesarengan mas manten sedaya mawon. Mlebu pasar rebut ngarep samar yen kalah dhisik anu proan bentos bentos tabrakan padha kanca bentos-bentos biak-biak padha kanca blak-blakan selawat bakul edet sing ayu esamean dawa rasa ame masalah no jeng apa tu kan rame pasar dah ngono lho rabot ngarep samar yen kala dise anu broka bentos bentos tabrakan podo konco selak waruh bakule jawet sing ayu esame kawarasa kok klebet taline udar ditresnani abot aja nganti buyar eh iya iya
suwir suwir piye beci mbak mi yen dirasake sami dilukang tatambangan amberho gamelan amone mangko jasemang langene peksan durung durung mesti ingkang badhe nampi pakurmatan sampur saajengipun gantos bapakipun Bapak Marji Klawor dipun sarengi gandeng waranggono wonten sekawan ongkale Bapak Samuri angka tiga Bapak Darso sekawan Bapak Partaji saking Luyu sumangga sampur kula aturaken mangke pinaraipun wonten panggung pagelaran Sintayub niki mawon jejer-jejer niki. Kursi dipun bantu Mas. Ah, dulu lagi beto mriki sekawan. Pak Mas Diklawar, ah mriki pinarake. Thank you.
ati yang ono-ono tempre piwa tanah jawi papane nom-nom arine lamo-lamo rakyate Mojokerto barang kepethuk wong Bojonegoro Yeah.
gantos bintang tamu lah niki paragone enggal. Dikenalke daleme pundi? Niki lho. Niki lho. Bojonegoro punya. Asmanipun? Mbak Lilis, Pak. Perundangan nggih. Bintang tamu saking Bojonegoro, Mbak Lilis. Nggih. Dina minggu sing tetunggu. Wengak. Ya iya iyo, iya iya iyo. Pengawan Solo. Jendek pan prasetyaku.
sebutane pun Wagisir mandape nyilih bojone tanggane. Nun sewu. Ikang badhe beksah ngejek. Semoga saged mawon. Pun ngantos ganggu waragono ingkang nami sampur. Jagat iki pun mulai sae. Rukun mawon pun ngantos nyenggol-nyenggol. Mondak urip
Pundutanipun gending songo, podang kuning, songo podang kuning. Thank you.
babungan yen lakon nyanding sliran. Sampunipun Pak Marji Klawor sampun sekap. Kantosan ingkang badhe nampi pakurmatan sampur sajengipun. Setunggal kalih danyangipun Desa Wengkal. Gimana Pak Lurah, Pak Sarik. Dipun sarengi Pinisepuh Mbah Sumijo. Apunten Dong Winong, Pak RT. Sekawan Pak Nyaiman saking Jatisari. Semoga sampur kula aturaken. Songo mandape temanten baru melampai Dawet Ayu. Dumate pengarak manten kakung, semoga kula aturi jumeneng derek beksan sesarengan mas manten sedaya mawon. Lebu pasar rebut ngarep samar yen kala dise hanopro bentos bentos bentus-bentus biak-biak pada konco blak-blakan selawar obat mulai dekat sing ayu esamean kawa rasa masalah aja nyaput mlebu pasar ngono lho rebut karep samar yen kala dise anugrah
bantos bantos tabrakan podo konco selawar bakule Jawa ceng ayu SMA kawarasa amembui uripan kemalolo kerewa purwa tunggal biasa ning bes korong ora butuh kae Cepet merambat ning kawan ora tak pikir yen wis ora kuat lek pas no elah apa yo ono ora kok klebet taline udar ditresnani abot aja nganti buyar yo larak disuwer-suwer cekno maju mundur gapiak samper jaga bantul manyoko gaya umur iki sangat iki sane baksan waranggono kepiye beci mbak mi yen dirasake sepiye dilukang tatambangan amber gamelan amone mangko jasman langane peksan durung durung mesti Mandape
temanten baru melampai dawet ayu. Dumate pengarak matur kakung. Semoga kula aturi jumeneng derek beksan sesarengan mas manten. Sedaya mawon. Mlebu pasar. Rebut ngarep samar yen kala dise. Bentos bentos tabrakan padha kanca selak wero pakule dawet sing ayu asamean kapa rasa samarayen kalasi si ayo tali halo bro kang ojo kan kalem bentus bentus biak biak padha kanca biak biakan rebut karep samar yen kala dise anugraha bentos bentos tabrakan padha kanca selak waruh bakule jabat sing ayu esame a kawarasa amembui uripan jemalolo kerewa purwa tunggal merambat ning kawan ora tak pikir yen wis ora kuat lek wasno elah apa yo ono ora kok klebet taline udar ditresnani abot aja nganti buyar yo blarak disuwer-suwer cekno maju mundur gapiak samper jaga bantar manyoko gaya umur iki sangat iki sane baksan waranggono tradisi luhur ono ing kutho ngancur
kepiye beci mbak mi ya yen dirasake ingkang badhe nampi pakurmatan sampur saajengipun gantos bapakipun Bapak Marji Klawor dipun sarengi gandeng waranggono wonten sekawan ongkale Bapak Samuri angka tiga Bapak Darso sekawan Bapak Partaji saking Luyu sumangga sampur kula aturaken mangke pinaraipun wonten panggung pagelaran Sintayub niki mawon jejer-jejer niki kursi dipun bantu mas dulu lagi beto mriki sekawan Pak Masih Klawar mriki pinarae Raya
ate ayam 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 wangi kang ngisi gambang kuling kang Mojok kerto barang kepethuk wong Bojonegoro panan biar seno pati mampir apa ora mampir mampir pinapsi tepo suara suling memandang suara timbun sikerane ayo bang garane ngene apa ngono tinapiing siang ratri jagane klapa kuning yo bedane sing bisa nyanding nanging mbok yo eling panggah eling syukur ya syukurlah alhamdulillah hama negado apa milih tapi jangan semesu aja mepet mepet Yeah.
gantos bintang tamu lah niki paragone enggal. Dikenalke daleme pundi? Niki lho. Niki lho. Bojonegoro punya. Asmanipun? Mbak Lilis, Pak. Perundangan nggih. Bintang tamu saking Bojonegoro, Mbak Lilis. Nggih. Dina minggu sing tatunggu. Wengat. Iya iya iyo, iya iya iyo. Pengawan Solo. Cendek man prasetyaku.
mundutane pun wagisir mandape nyilih bojone tanggane. Nun sewu. Ingkang badhe beksah ngejek. Semoga saged mawon. Pun ngantos ganggu waragono ingkang nami sampur. Jagat iki pun mulai sae. Rukun mawon pun ngantos nyenggol-nyenggol. Mondak urip
Pundutanipun gending songo, podang kuning, songo podang kuning. Sawang tambah manis
babungan yen klakon nyanding sliran. Sampunipun Pak Marji Klawor sampun sekap. Kantosan ingkang badhe nampi pakurmatan sampur sajengipun. Setunggal kalih danyangipun Desa Wengkal. Gimana Pak Lurah, Pak Sarik. Dipun sarengi pinisepuh Mbah Sumijo. Apunten Dong Winong, Pak RT. Sekawan Pak Nyaiman saking Jatisari. Semoga sampur kula aturaken. Songo mandape temanten baru melampai Dawet Ayu. Dumate pengarak manten kakung, semoga kula aturi jumeneng derek beksan sesarengan mas manten sedaya mawon. Lebu pasar rebut ngarep samar yen kala dise hanopro bentos bentos bentus-bentus biak-biak pada konco blak-blakan selawar obat kulit dawet sing ayu esamean kawa rasa masalah aja nyabut mlebu pasar nang ngono lho rabot karep samar yen kala dise anugrah
bantos bantos tabrakan podo konco selak waruh bakule jawat sing ayu esame kawarasa amembui uripan kemalolo kerewa purwa tunggal biasa ning bes korong ora butuh kae merambat ning kawan ora tak pikir yen wis ora kuat lek wasno elah apa yo ono ora kok klebet taline udar ditresnani abot aja nganti buyar yo larak disuwer-suwer cekno maju mundur gapiak samper jagabat manyoko gaya umur iki sangat iki sami baksan waranggono kepiye becike mbak mi ya yen dirasake sami dilukang tatambangan ambero gamelan amone mangko ya semang langen beksan durung durung mesti ape temanten baru mlampahe dawet ayu.
Hormate pengarak mantan kakung, semoga kulatur jemeneng derek beksan sesarengan mas mantan sedaya mawon mlebu pasar rebut ngarep samar yen kala dise hanopro bentos bentos bentus-bentus biak-biak ada konco biak-biakan selawar obat kulit dawet sing ayu esamean jawa rasa masa lo jenyap itu rame mlebu pasar dan ngono lho rebut karep sambal yen kala dise anu bro ka bentos bentos tabrakan podo konco selak waruh bakule jawet sing ayu esamea kawarasa amembui uripan kuat lek pas no elah apa yang no rokok klebet taline udar ditresnani abot aja nganti buyar yo larak disuwer suwe maju mundur gapiak samper jagabat manyoko gaya umur iki sangat iki seni beksan waranggono kepiye beci mbak mi yang dirasake sepi etilu
Ingkang badhe nampi pakurmatan sampur saajengipun gantos bapakipun Bapak Marji Klawor dipun sarengi gandeng waranggono wonten sekawan ongkale Bapak Samuri angka tiga Bapak Darso sekawan Bapak Partaji saking Luyu sumangga sampur kula aturaken mangke pinaraipun wonten panggung pagelaran Sintayub niki mawon jejer-jejer niki. Kursi dipun bantu Mas. Ah, dulu lagi beto mriki sekawan. Pak Masih Klawar, ah mriki pinarake. Ring
Jongo yo sing narimo maneman iso panjang yo sapa setya nan wulan mampir aja monggo mampir ben mampir mampir sido mampir apa ora mampir pinapsi tepuk karena sulit memandang suara timbun sikirane ayo bangun negarane ini apa ngono tinapi yang siang ratri jagane kelapa kuning yoyo bejane sing bisa nyanding nanging mbok yo eling panggah eling syukur. Ya, syukurlah, alhamdulillah. Hama milih gaduh, apa milih tapi jangan so-so. Aja mepet, mepet. Gantos bintang tamu lah niki para gono enggal dikenal ke dalemnya pun di Niki lho Bojonegoro punya asmani pun Mbak Lilis Pak perundangan ke bintang tamu saking Bojonegoro Mbak Lilis ye.
apa wong sing ora gelo adung dandan seliramu rata kok. Badhe beksah ngejek semoga saged mawon pun ngantos ganggu waragono ingkang nami sampur jagat iki pun mulai sae rukun mawon pun ngantos nyenggol-nyenggol. Oh yeah, oh yeah.
kaya apa iki labet resnamu Gending songo podang kuning songo podang kuning amimiti amimiti Lara Eti suwe
suwer-suwer penake awak ayo dadi mikir e apa yo tenan yo tenan selember godonge koro panyuwunku sing sabar lo mas lekmu momong putra nandur suruh ning tengah latar yen kepengen wero ayo sing sabar apa yang ono bener kandaku andeng-andeng nang dhuwur irung saya tak pandang kok saya bingung sing endi lakui dalam bergodong waru yen aku sabar lelek yoning awakmu pancen nyata sanga kidul rinacekno kepyak sampur jek kebentur mangayo budaya lur iki sanga kidul senegasan waranggono pilih orang rasa esok awan nganti wengi teman-teman yang nanti lio kenyawan leak-leak tak sawang mencelok sampunipun Pak Marji Klawor sampun sekap. Kantosan ingkang badhe nampi pakurmatan sampur sajengipun. Setunggal kalih danyangipun Desa Wengkal. Gimana Pak Lurah, Pak Sarik. Dipun sarengi Pinisepuh Mbah Sumijo. Apunten Dong Winong, Pak RT. Sekawan Pak Nyaiman saking Jatisari. Semoga sampur kula aturaken.
songo mandape temanten baru lampai dawet tayu. Dumate pengarak manten kakung, semoga kulatur jemeneng derek beksan sesarengan mas manten sedaya mawon mlebu pasar rebut ngarep samar yen kalah dise hanopro bentos bentos bentus-bentus biak-biak ada konco belanjaan selawar obat kulit dawet sing ayu esamean jawa rasa masalah aja nyapu tuh rame mlebu pasar nang ngono lho rabot karep sambal yen kala dise anugro ka bentos bentos tabrakan podo konco selak waruh bakule jawet sing ayu esame a kawarasa kok klebet taline udar ditresnani abot aja nganti buyar yo blarak disuwer-suwer penake awak lek pasena ora tak pikir yo pancenya ta sang kidul rinajekno maju mundur gapyak samper jagabat manyoba gaya umur iki sangat iki sane baksan waranggono tradisi luhur ana ing
kepiye becike mbak mi yen dirasake Mandape temanten baru melampai Dawet Ayu. Dumate pengarak manten kakung, semoga kulatur jemeneng derek beksan sesarengan mas manten sedaya mawon mlebu pasar rebut ngarep samar yen kalah dise hanopro bentos bentos bentus-bentus biak-biak ada konco blak-blakan selawar obat kulit dawet sing ayu esamean jawa rasa masa aja nyapu tuh rame.
nyabut karep sambal yen kala disi anu broka bantos bantos tabrakan podo konco selak waruh bakule jawat sing ayu esame kawarasa amembui uripan jemalolo kerewa purwa tunggal biasa ning bes korong ora butuh kae merambat ning kawat ora tak pikir yen wis ora kuat lek pas no elah apa yo ono ora kok klebet taline udar ditresnani abot aja nganti buyar yo larak disuwer-suwer maju mundur gapiak samper jagabat manyobo gaya umur iki sangat iki seni baksan waranggono kepiye beci mbak mi yen dirasake sepiye dilukang tatembangan ambaro gamelan amone mangko jasemang langene peksa turu-turu mesti I'm not afraid to die.
ingkang badhe nampi pakurmatan sampur salajengipun gantos bapakipun Bapak Marji Klawor dipun sarengi gandeng waranggono wonten sekawan ongkale Bapak Samuri angka 3 Bapak Darso sekawan Bapak Partaji saking Luyu sumangga sampur kula aturaken. Oke pinaraipun wonten panggung pagelaran Sintayub niki mawon. Jejer-jejer niki. Kursi dipun bantu Mas. Ah, dulu lagi beto mriki sekawan. Pak Masih Klawar, ah mriki pinarae. Barang kepethuk wong bojo negara.